Mode Laras Indonesia, Mode Laras Production Motor, thank you. Lelakon iki aku wis nyoba ikhlas, nanging ngapa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno koe disanding wong liya. Joget boleh, rokoknya dimatiin ya semuanya. Mohon untuk sangat. Ikhlas nanging ngapa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya. Durung lilo kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekaron tok ing wengi nanging dudu aku sing duwe. Pasukan sawernya mana? Ayo sawer-sawer. Gus Dur, Dur. Ayo. Ora gampang nampa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe suman
kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ing wengi nanging dudu aku sing duweni cukup lalekno timbang ati mulana mergo rasa tresna ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa lilake aku supanding wong liya ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ing wengi nanging dudu aku sing duweni dudu aku sing duweni matur panuwun dua lagu all artis nggih. Nggih, Gaya setunggal mawon. lagu malih nika Nggih. mekarlah panyuwunanipun para kanca-kanca sedaya menika nggih.